wonten titah ingkang sira ngasma Nindi Radiatul Ulfa Putratmaja Bapak John Esporijan mewah Ibu Samsian sampun kadhaup wong bagus Riki Setianto Putratmaja Bapak Budi Setianto mewah Ibu Dwi Haryanti awit saking ridane yang agung satemah sampun kasembatan kanthi tulus arah harjo tumuging papan ingkang sampun sumadya Sirat Mojo pinanganten putri mewah kakong kaparenga minggahing setinggil papan bokor kencana sinartan kembar mayang tanggaping sasmita saha caket sapet jagong catur netra pinanganten kakung astaning asta suruh gampal ingkang tinangsula ing benang wenang sinebat ing gondang tutur dan gantal tumama ing jaja gentos pinanganten putri ugi gantal suruh tumama ing suku pinestan gondang kasih tumala ing kodrat mesti judul jejapatan asta ing mriki sineksen dening para samya para punden tumala ing mesti wahyuning judul wahyuning pinanganten sampun kaesti wonten salebeting sanubari mugi-mugi hayu rahayu ingkang pinanggih kawuryane Ibu Aja Endang Sri Wahyuni kepareng amratitesaken japa mantra jabatan asta pinanganten sarimbit ngenteri jagat saisine anggenipun tumapak wonten ing bebrayan agung manggih yono sembada ingkang sinedya harja ing sawuri wonten sangat jenging pinanganten sarimbit agelar tikar klasa blangka mewah sekar setamang ing bokor kencana salebeting tirta wonten tigan temben ing mriku badhe kaadanan upacara pecah tigan lepas canelo sang Sirat Mojo pinanganten kakung nyaketi ungganing bokor kencana nedya hamecak tigan kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim tigan pecah saknalika ambyar swalak-walak menika ngamusu raos-wiraos bilih tigan mangkaten pratandha bakal wiji kanthi pecahing tigan bilih tri palenggan sakmenika nama Joko lan nama gadis sampun lebur awit sampun nampet jilane akrami gantos simbatan bapak tuwin ibu kanthi pecahing tigan ing pangajap pinanganten sarimbit anggenipun sileming bebrayan enggal dipun paringana golek kencana pratima ingkang saged tata jalmi noninjih putra tuwin putri kasembuh bekti mring Gusti bekti ming tiyang sepuh bekti ing sasama pangajap putra pinanganten enggal dipun paringana momongan kawuryan sang Sirat Mojo pinanganten tu hamari kelu gedhepe wonten sangat jenging keng kakung angwiji ampeanipun mawi sekar sinandi sarta sekar mancawarna sekar triwarna kantil mawar mewah kenanga kanthi angwiji sampeyan ingkang kakung sambaran tumindak Ngupadi Boga Wastra
linambarono budi ingkang suci pikiran ingkang wening watekipun hayu arah hayu ingkang pinanggih. Hadirin hadirat yang kami muliakan, tadi kita saksikan bahwasanya mempelai dua melaksanakan upacara panggih, yaitu dengan lempar suruh. Suruh ini memberi makna bahwa simbol silaturahim. Suruh kalau digigit satu rasa, kalau dilihat lumah kurepnya itu tidak sama. Ini memberikan satu sanepo bahwa antara satu watak jalu, satu watak wanita, namun setelah menjadi satu ikatan rumah tangga akan merasakan suatu hal yang sama. Itu maknanya. Kemudian tadi juga kita saksikan suruh tadi diikat dengan benang sito, benang putih. Di dalamnya ada tembakau kelembak. Dalam kehidupan pasti ada riak-riak kecil. Ada rasa manis, ada rasa pahit, ada rasa asam. Itulah bumbu dalam kehidupan berumah tangga. Namun tidak selalu terjadi pada kita semuanya. Namun hampir semuanya kita akan mengalami demikian. Diikat dengan benang putih artinya segala sesuatu kita cermati dengan kesucian dan kebersihan hati. Insya Allah semua permasalahan itu dapat diselesaikan dengan sebaik-baiknya. Intinya suami istri harus saling menghargai, saling menghormati, saling menjunjung, dan saling melindungi. Itu intinya. Kemudian tadi kita saksikan juga pecah telur. Telur ini mengakhiri kehidupan seorang jejaka dan kehidupan seorang gadis, karena sudah dinobatkan, diijab kabulkan semalam, sehingga dengan satu harapan membangun rumah tangga senantiasa berharap untuk diberikan satu penerus sejarah, yaitu keturunan anak laki-laki maupun perempuan. Itu maknanya. Para bunden, para pirsa ingkang bekti, katingal sampun paripura ingkang dene rangadani pijak tiga. Ing mriku Bapa John Esporical mewah ibu Sam Sinar kepareng daya-daya sameteng gati badhe andendong angindit pinanganten sarimbit manjing ing sasana rinenggati. Kawurian wekdalipun sakmenika dipun semagaken. Monggo. Iramaning gending Ibu Pertiwi jampangi nderekaken tindak ing sang sirat mojo pinanganten sarimbit samargi-margi kekandengan kuncotan ginggang sinajanto namung sakritma ngroko mulat ingkang garwa ingkang garwa barang netra tempuling pandulu babar tresno asmara, babar tresno asmara, rinungkepan sindur awane rekna pinarates sing warni seta, mahanane ngarsa asung tuladha ing madya mangun karya tuturi handayani, sajangkah tumindak Romo John Esporical muhung ngersaning Gusti ingkang Maha Agung osi ing manah nyoridaken nyuwun nedahaken mergining kautamen dening kang putra badhe tumapak ing bebrayan agung
tepi saking sedaya rubito ingkang ajab kasuwun wonten ngersanipun Gusti ingkang akarya jagat sarta ingkang maha ingkang jumbuh ingkang ginayuh dadi ingkang kasti murakapi para samya kajen kereng ing akadah saged kangge teba palupining bangsa miwah para samya atut runtut reruntungan pindha mimi hamintuna tindaing sirat mojo pinanganten pinarujuk dening para sentana penderek keluarga ageng kadang besan kinasih ugi keluarga ageng Bapak Eksporijal rampak runtut not kiramening gendeng Ibu Pertiwi nderekaken jengkaring sang sirat mojo pinanganten sajuga sorak ingkang sami mirsani eden-eden budaya Surakarta hadiningrat kasembeng suka basuki panderek pinanganten putri nganti kaya ndoyong ana pancak sijining payiwahan agung sedaya asung pepujo sedaya asung kepuji syukur ning penggalih hamirsani tindaing sang sirat mojo saya caket tindaing sang sirat mojo pinanganten saripit ya manjing ing sasana Trinenggwadi Eksporijal sama Ibu lenggah kursi di sisi kanan, kemudian tatang besan kinasih kepara lenggah kursi yang sisi kiri kiri. Para bunden, para pirsa pengambek budi katingal sirat mojo sampun dunung ing sasana Gwadi lenggah kanthi anggana raras iya udah para pebunden para pangombyong dipun tata ingkang ngerapi lenggah wonten sangat jenging penganten saged dipun tata rapi ing mriki badhe kahadan upacara sungkeman pangabekten dumateng Ibu Hajah Endang Sari Raos kepareng siyaga ing gati maratitesaken upacara sungkeman pangabekten penganten pangombyong penderek dipun paringi Gusti lenggah wonten sangat jenging pelaminan sinartan mangayu bagya upacara ing sasana pajang sumangga